Sira lupat waduh kira bejat. Waya yang buta metu kendawa mandek. Melas tu. Madalah. Dur. Paingan dan paingan enak ingsun lagi tumanina cenggelek ingsun lumaku lumedal ana ing padepokan bunga nada singalamate ana ing desa Prapagidul Kecamatan Losari Kabupaten Brebes sing dadi pimpinan Bung Telek sengaja ingsun nanjak gunung temurun jurang Pus Tegal manjing lorong metu kampung manjing ning kota wingi ning desa Cicurug dinakian tekane anan ning desa Meyeg Mayak Guru ai ari ngomong go sing jelas temekane anan ning desa Mayak Sukikit Dina Sukiki ananing desa Losari nyawang wong desa Mayak lambene abang-abang rambute ya abang kelambine ya abang selanane abang sing ireng buta ya jerone wayang abang Raina abang kayak penyanyi kayak tukang ngembal endi raine sing endi untune katon soten untune manusa uripiku sing didelengiku cuman irenge aja kuninge bukan di sawang kuning watire kenang beri-beri bos iya bud tumekanan ing desa Mayak rasa seneng rasa bunga senenge disambut kelawan tuan rumah dengan meriah bungae anane kita bisa ngibur masyarakat desa Mayak arining pilang sari ketemune negla kian pedukuan kegawane negla negla kona pirang juta manusia ya malah sewu oh bos iya bud tumekanan ing desa Mayak inget maring purwa ning daksina yen purwa purwa singaran ing gawe kawitan daksina daksina singaran ing gawe wekasane waktu nebung telekong kontu makanan ing desa Mayak anane menungsa panggonane lali luput lan salah salahe tukang MC ngebele awan tekane ya bedung ya maklum bae singarane menungsa ya kadang anak kesalahan mungkin anak kebagusan bos iya bud tolong anane kita menungsa ora inget lan eling lamun bisa kita elingna oh jaluk dielingna butaku ya jaluk dielingna senajan buta wis tuaga but nun kirongok nak kita arep ngomong karo buta kirongok ari beta pengen jelas ki pengen ngerti ki jelasna bapak Atam gua ngomong karo Bung Telek bu. Ngomong e priwen Bung Telek bakal sore metu rota denawa
kongkon jukut kekebelan sing ananing jeroning umah jebut. Kongkon jukut kekebelan tuan rumah. Bener. Kongkon jukut apes pelayane tuan rumah. Iya. Cuplak andeng-andeng nempel dudut nempel kita mah cuman jalanaken tugas anane sing kecipir mene kongkon mencet piano. Malum singarane menung sama kita dipai tugas abot karena entenge abote kita wong tugas entenge dideleng kelawan menungsa tinggal ngelaksanani. Jadi wis ngerti maksud bu? Wis ngerti. Jadi saiki primen arep manjing butane bu? Arep manjing ning tuan rumah arepan buang apes blaine bapak hajat sareng ibu hajat. Ya mangga ora. Sok supaya ajana atas hajatan diparingi waras. Bergas. Bergas. Sugi beras. Barange. Masih. Ayo bud. Ayo. Biar padang pengrawangan. Bukannya lawang selamat tangkap. Semblak kening lem. Biane lenggang kening langkai. Kelawan ngucap. Assalamualaikum. Ingsun arpan manjing tuan rumah. Bos tele ku ngongkot jukut kebel bu dudoli bantal metuku ya lah mulane mengkonone iku je bos kita ditugas karo sampean kokon jukut kebel apa sebelahine barang cek deleng nempele ananing bantal. Oh dadi buta manjingku bener metu merupakna bantal aneng jeroning umaku ya bener anane nempel iku ananing bantal sebab bantal iku anak artine artine primen coba bedarna supaya wong kene ngerti kubut artine bantal iku ban iku barang tal iku landesan landesane landesane wong gembeng landesane wong cules landesane wong males ananing dhuwur yang bantal. Maksudnya buta mancing betulnya bantalku kaya konon. Bener, mulan yang bakal mau pengen dadi wong sukses adu anak karo bantal. Usaha anak yaiku aja nganti gembeng nuruti bantal sebab bantal iku genai iku ning jero peturun. Dadi butaku merupak, bantalku ya. Bantalku merupak kena kebel dadi arep dapak kena kwenku. Arep dibuang. Kok diisi kebut? Iwen. Bapak Atam mau kan anak sing duwe beli bandalku ya? Anak sing duwe. Deke Bapak Atam beli. Deke ne Bapak Atam. Dari pamitan ora bud. Bapak Atam. Karo ibune coba ke dia bu. Bu. Kok dingin lagi nerima tamu. Bapak Atam karo ibu Atam. Bapak Atam, ka dia. Bapak Atam, Bapak Atam, Bapak Atam, sareng ibu. Bu. Engke helang kengke. Sing sabar mengkodingin lagi ngurusi tamu, jare Bapak Atam yang kodingin.
sing sabar. Bapak Atam sareng Ibu Atam ka dieu, Bu. Ari ka dieu sinaon? Meneh. Ya beli. Takon ning Bang Ipul ka dieu. Yen wis geus, geus. Ari geus naon, geus? Ari enggeus ya uis. Uis. Uis ya. Ndi Bang Ipul ya silaka dongol-dongol ya. Anak hari bos telek anjong mah Bang Ipul langsung. Bang Ipul si ngesuk lah ketanggung jawab ya. Ana wong dilemak baigal lah. Ngomong ngapaknya hari banjir bang Ipul. Ah sengit baik karo kita. Sabar sayang. Bos. Iya bud. Bapak Atam ngupai tugas mesti ikhlasakan diri dokna bahwasannya ingsun kongkon buang kebelan apes lainnya terserah buta ikhlas kelawan ridone arep dibuang mendi kelawan mendi kian arep dibuang yoh tidak kalahkan ilmu jangan gak kena. Bismillahirrahmanirrahim mujizat yang para nabi karoma yang para wali mustajab ya kula menungsa. Kula nyuwun kali singgawa urip kula nyuwun kali Gusti Allah sinaksenan madam bapak dede cahaya rawati kuwung-kuwung juwata marawulu juwatane marasanga sing nakseni sedulur papat kelima pancer jenenge lua masawiyah amarah mutmainah mugia bapak Adam tinanduran kembang kamulian tinan ceban pandan kelawan beringin pandan mampu nerumah wangi waringin sing bisa ngayomi kelawan keluarga ana ujar basane kentar kelawan kentir yen kentar kentar kegawaning angin kentir kentir kegawaning banyu bubar luar dewa orang utang na menungsa orang duweni utang langkane dewa iwal Gusti Allah kang dari seseban yo